Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya siang kok saya mleret. Bu. Apa tupeh pun tuwo, nggih. Sukune diteko ndingklak karo jebulane kan. Oh, ya member. Kula bali nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, para pilenggah ingkang minulya saderengipun kula miwiti matur wonten ngersa dalem panjenengan sami monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah. Mugi-mugi putra penganten kekalih Mas Sunarto saha Mbak Nurul Atin Likhayani terus nggih. Ingkang sampun ijab kabul nikah mugi-mugi saged bina keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah barokah. Nek disingkat samaraba. Sumrambah dumateng sedaya para tamu, para pilenggah, para rawuh ingkang sakmenika nembe nandang susah, muga-muga pinaringan bingah manah. Ingkang sakmenika nembe nandang gerah, mugi-mugi pinaringan usada enggal sehat wal afiat. Muga-muga sabatenipun nderek walimahan menika tambah kuat iman islami, tambah kathah rezekine, lunas disiki sampeyan nek disarutah. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan hidayah inayah saking rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lana walahumal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana binikmatil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin alladzi sayyidul arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in alladzi ya nabi'ul ulumi wal hikam. Rabbi a'udhu bika min hamazati syayatin wa a'udhu bika rabbi ayyah durun. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin amma ba'd. Konjuk wonten ngasanipun para alim, para kiai, ibu nyai, para asatid ingkang sanget kula takdimaken saha kula dereki punapa ingkang dados sabdo pangandikanipun ugi ingkang tansah kula suwuni donga saha berkahipun. Wonten ngasanipun para masayikh, para pepunden, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang sampun dungkap ing yuswa ingkang langkung pono ing pamawas ingkang estu sanget kula beteni. Ugi dumateng sedaya tokoh masyarakat mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak Ketua RW, Bapak Imamuddin, sedaya tokoh masyarakat ingkang rawuh wonten ing menika majelis pawiwahan walimatul urus ingkang estu sangat kula hormati saha kawula dereki pemerintahan saenipun. Ugi wonten ngasanipun Saibul Bais, Saibul Hajat panjenenganipun Bapak Muhrodin Dalasan Garwa. Ugi kadang pesan nggih menika Bapak Sukimin ingkang mijil saking tlatah
Dusun Talun dalasan pengaraipun ingkang tansah remadi husun dumateng putra pengantene kalih Mas Sunarto Mbak Nurul Atin Lihayani ingkang sangat kita banggakan, kita tresnani, mugi-mugi berkah bahagia dunia dan akhirat. Amin Allahumma ya Robbal. Monggo sarang-sarang wonten ing kaludhangan siang ingkang berkah menika kula dherekaken monggo tansah syukur wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sarang-sarang kita maos kalam tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi sedaya nikmat ingkang sampun lumeber dumateng kula tuwun panjenengan sami menika nyababiyai kita dados piantun ingkang tambah syukur tambah taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Selawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng baginda Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita sanget mawantu-wantu kita sanget gadang-gadang syafaatipun awit gesang kita wonten ing alam donya menika utaminipun benjang wonten ing akhirat kanthi pangajak mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sak keluarginipun linangkung dumateng putra pengantene kalih tansah pikantuk pitulung saged remen dumateng baginda Rasul dederek tindak lampahipun pikantuk syafaat selamat dunia selamat akhirat. Amin Allahumma ya Rabbal. Ibu bapak ayuhal fudur rahimakumullah nyuwun pangapunten kula niku mboten nyangka mboten nginten saged sewanting Karang Talun mriki. Niki daerah Karang Talun bisane wong kok Talun kabeh ya. Moga-moga niki ya judul donya akhirat tenan. Wis padha-padha talune kok nggih. Sak kecamatan ya. Alhamdulillahirabbil. Mugi-mugi pisuan kawula menika dipun ridani dening Gusti Allah mangke ingkang kula aturaken nyababiyai pitedah. Sak badanipun nderek pawiwahan walimatul urus tambah kenceng lan kuat ibadahi. Okeh sedakoe. Kok semenamen sithik mendidongake. Muga-muga okeh duwite. Nek dhuwit sing muni amin banter dhewean. Bu. Kula niku judheg ngaiden ajeng matur kalih nganten kula madhepi rono. Ajeng matur kalih jenengan manten iki no. Kono jane kudu ngene iki nggih nggih. Ku namboten iki kursine sing saged muter ngoten lho. Bu. Kula ken matur kalih penganten kekalih kinten-kinten Bu, Pak. Kinten-kinten ingkang dipun tuturi iki janjane iki manten anyar napa manten lawas sing butuh dituturi. Lawas sing anyar asmang tuturi nggih. Mboten sah ampun rukun kok dituturi nggih. Bu, Pak. Barang ki nak wis lawas nyun pangapunten kados dene kendaraan niku to Pak Bu nak wis lawas iki ya BPKB ini sekolah ora tau lulus STNK ketlingsut nang ngendi ora mudeng nggih napa nggih kontak diblandrekke ya ketlingsut sisan digenjat genjot ora muni andang muni pisan nggih munggah bandungan kon mlepek nggih napa nggih niki nak sing barang lawas wis tumpakane ora penak disawang wis ora pantek ber jaji nak sing mriko niku niki Mbak Nurul napa Mbak Atin napa Mbak Leh celokane sapa nduk Mbak Atin. Mbak Atin iki cantik imut imut nggih napa nggih engko nak wis di anak papat ngono wis dadi amit nggih mriko tasih mbak-mbak nggih nak pun pindah mriko dadi mbok-mbok karo mbah-mbah nggih. Barang niku nek jih anyar niku disawang sarwa nyenengake. Anyar BPKB ada, STNK ada, kontak dobel, lebokake kontake on pejet gas ranral. Wong barang anyar. Nggih. Lah mila kagem putra penganten kekalih ingkang paling baken janjanipun boten tutur-tutur ananging kedah betahaken sembur kula tuwun panjenengan sami mila kula kemutan dhewe pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
donga ingkang pendek ananging mengku teges, mengku makna filosofis yang begitu luar biasa. Arikanipun Sayyidatuna Fatimatu Zahra daub kalian Sayyidina Ali karamallahu wajah. Dungane pendek iki, Mbak. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Bu. Pak. Kok kata ibuke nggih? Bu. Wis ya ene jeh pengajian barang aku jane iki slak pengen bali sing lingguh kit maus megat megot kursine ya atos sisan. Pengen kursi sing mbok gentos ning ati kula nggo. Manggentosi kula. Nggih. Niki kula tawen jenengan sami dirawuh keting mriki kapureh ndongake temanten. Bu. Mbon duake manten apa dereng? Sampun dongane pripun? Kok do meneng wae. Kudungan ora ngerti. Trek kula nggo, saring karep kula nggih. Sing derek mungal kula dongake muga-muga iso munggah kaji. Muga-muga rezekine akeh. Muga-muga panjang umur kelawan taat. Amin Allahumma. Aja amin tok ning melu. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ora ana suarane? Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Wis hafal. Dereng nggo HP direkam ge update status. Ngaji dulu guys ngono nggih. Barakallahu laka muga-muga Gusti Allah berkahi marang sira nganten wa baraka alaika muga-muga tetep diberkahi dening Gusti. Maknane berkah niku ziyadatul khair, mundak-mundake kebagusan. Mbak Nurul Atin. Mbak Nurul nggih, Mbak Atin. Muga-muga sak badanipun ijab kabul nikah saya tambah dewasa, tambah sregep ibadahe, tambah temata uripe. Amin Allahumma. Mas Sunarto ya ngono. Sak badanipun ijab kabul nikah, sing wingi nak dolan ra tau bali, kadang-kadang biyen kok nggih. Nggih, mlayang tekan kono, bahkan mancing bareng tekan daerah Blater kono. Bali ini esok, muga-muga tambah genah. Mergo wis ndesisian wis dibujuk, tambah sregep ibadahe, tambah tanggung jawabe, tambah dewasa, tambah temata uripe. Amin Allahumma. Ya Robbal. Mila tenggen undangan nika, Bu. Wingi jamane corona jare wah lumayan ran wong mantu. Nggih, andang bari corona rampung genti Omikron. Iki bar iki apa meneh mboten tau nggih bar kudu ganti PMK sembarang regane mundhak. Ndang saiki akeh undangan sampean ya mumet meneh. Ulem be pirang. Wis bar suronan nggih napa nggih? Tenggen ulem menika enten seratanipun mboten nggih? Biasanipun nak kula niku nampa ulem menika enten seratanipun mohon doa. Mohon apa, Bu? Kok mboten mohon sumbangan dana orang ngono nggih? Niku alusi wong Jawa mergo napa sing disuni dongak pangestu idi pangestu jenengan sami niki sing paling penting mergo wong rumah tangga niku ngibadah sing paling suwe masalahe paling akeh tapi mang jenengan penggali Bu ngibadah sing paling suwe niku ora ana kejaba nikah. Nek salat niku pol-pole paling 5 menit tekane 10. Napa nggih? Nggih monggo nggih. Bu. Wingi pas Ramadan niku jenengan milih salat tarawih sing 20 rakaat apa sing 8 kira-kira. Selikur model ngendi iki? Umpama ganjarane padha iki milih sing 20 apa milih sing 8 mok padha ganjarane. Milih sing 8, milih sing kalem napa milih sing cepit? Sedengan kula niku nanti ngimami iki alon-alon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ngono ki sing mburi ya kul huwae le. Sing sanem ya beda meneh. Balik kana. Bubar. Dullalah bar Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakan nadzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir.
niki nak daerah ngen kula-kula jamin kok bar salam makmu wis ndak bisa. Umpama sing imam engko ten cepet bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cocok lanjutkan nggih. Salat niku pol-pole paling sedasa menit niku dhewe sak khusuk-khusuke. Jenengan niku siam Ramadan paling beng 30 dina 29 di dina. Wong kaji paling beng sasi rong sasi telung sasi mulih. Tapi nek nikah begitu qabil tu nikahaha wa tazwijaha. Kalau tampi nikahipun nurul adn yani ila akhirih niki semenjak anda sah menggaib para saksi menjadi ibadah selamanya. Alhamdulillahirabbil mila nikah niku nak kula mastani kados dene tiyang damel amben. Napa Bu? Tos amben mboten? Ki jenenge amben apa bali mriki? Nate sama amben Bu. Amben kuwi ana longane apa ora Bu? Amben niku dokok nok kamar longane ya nok kamar, dokok ruang tamu yo pindah nok ruang, dokok njaba yo pindah neng. Jenengan kok purun damel amben kudu mesti bakal ana longane. Tiang niku bangun rumah tangga mesti tidak lepas dari berbagai macam masalah. Mila masalah demi masalah niki sing dadekke gedene ganjarane sampean wong luru. Mila idza tazawwadal abdu ari kalane kawula niku sampun kersa nikah ijab kabul nikah faqad kamala nisbatin wis nyempurnake separuh agamane falyatakillaha finisbil baqi lah separone sampurnane agama nggih menika takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma ya robbal. Biasane kula niku nak teng mriki kalih grup rebana. Iki rebanane ora ana. Bu. Piantun mriki cok sregep manangkiban apa ora? Cok melu selawatan mboten? Bu, cok dibaan mboten? Nggih. Tak gajal nggih. Kula mangke pucuke jenengan bongkote. Bu. Pak, kula pucuk jenengan bongkote nggih. Gajal dites. Pilih sing dawa apa pilih sing cendhak? Cedhengan ora pilih sing dawa, Bu. Pilih ganjaran gedhe apa cilik? Gedhe, Pak. Ibu-ibu pilih sing dawa tur gedhe ngen marem sarene. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun. Kok ora muni? Sone mungkin entok kok. Kalau baleni, ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi'asha, ya Rafi'asha, niwanda. Adu fantayaji, adu fantayaji. Ya uhailalju, ya uhailalju. Ya uhailal ju. Wah nyenengake jebul ya apal. Digantung untuk keran sithik. Sidana Nabi, sidana Nabi. Sidana Nabi, sidana Nabi. Sidana Nabi, sidana Nabi, sidana. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kodong janur, kodonge klapa. Gawe kusen kayune jati. Ayo sedulur monggo sami donga. Putra temanten mulya lan mukti.
putra temanten, putra temanten mulya lan mukti. Nggo sareng sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, nabi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nabi Syekh Abdul Qadir. Aku tak nilai jam, karek 5 menit jare dhuwur wis bar. Bu, kok tak matur kalih temanten dening jenengan kok rumangsa kok nyindir aku kiyaine mboten sengaja. Bu, Mas nganten kalian Mbak nganten, Mas Narton dhisik jenengan kok kersa ndhaup Mbak Atin ki sing mbok remeni napane to Mas Narto? Mbing klesam karo mesam karo ora bakal iso nerangke. Mbak Atin lan jenengan kersa didhaup kalih Mas Narton iku sing mbok remeni ki jane iki napane? Yo mesem tro pringas karo klecam karo ning nek wis rada suwe ngono biasane pun ya pecoca karo prengat karo besengat karo kaya sing kono kae. Wong ya teko ya melu guyu. Mun ngeten mawon iki gandeng wetune ya mepet wayah dhuwur kerjane deg-degan wayah dhuwur ngeten Mas Sunarto kalian Mbak Nurul ayo angen-angen ayate Gusti Allah. Ono ayat kauliyah, ono ayat kauniyah. Bu, Pak, Mak, Mae, Mbae, Bue. Wong rumah tanggane iku nyuwun sewu, awake dhewe kadang-kadang cok kalah karo makhluk Gusti Allah liyane. Nate jenengan niku mirsani ulem niku ono gambari manuk, jenenge manuk apa niku, Bu? Pitik napa dara niku? Ora gambar ketrek. Mboten nggih. Mun. Kok sing dipilih kok manuk dara burung merpati, Mas Narto kalian Mbak Atin. Dari hasil penelitian ternyata burung yang paling setia dengan pasangan niku adalah burung dara. Burung merpati sampai-sampai saking setiane gawe lomba kleprekan. Iki napa nggih? Ngusut sing kleprek pirang-pirang bandungan kono sing kleprek ya pirang ning gesute ndak ya kleru niku dara nggih napa nggih tur dara niku jarang pecah karo edokane nggih napa nggih mesti ru nak sing edok metu sing lanang ngremi ndoki nak sing lanang metu golek gotan sing wedok ngremi mulondok paling akeh netese cepet tesene kundok doro atau burung mer niki doro lho nggih do doro mula ora nutane doro kok pegatan iki ora ono nggih cukup sekian terima kasih ora ono bu jenengan ngertos ayam bu bu pak ayam niku biasanya pun ingkang rekaos niku babone nopo jagone sing rekoso ki babone nopo jagone babone iku no lho nggih napa nggih ayam niku sing rekoso babone sing ngendhog ya babone sing ceker goleke pakan ya sing ngengkremi ya lah jagone cementing selingkrak karo ngendhog luweh ora luweh bareng selingkrik golek golek meneh niku ayam Pak. Ah, ayam pitik niki. Mun jenengan ngertos nate ngertos napa niku gembak, Bu? Pak. Nate ngertos gembak. Ngerti gembak apa ora? Gemak niku sing rekaos niku babone napa lanangane? Lanangane. Nggih wong kaca kula iki karek kamase kula sing gembak kok. Sing lanang niku wis ya celingklak karo ngopeni ndoke ngangremi ya ngumbai ya isah-isah ya momong jemput bojo.
sampai kaya tatah handika kae masak-masak sendiri, nyuci baju, tidur aku sendiri. Kok ora ndek nggih. Dadi-dadi direktur lan direken batur nang omah, ya masak ya isah-isah ngumbah-umbah bojone lunga ker. Ya ana sing model ngono kuwi. Andang wis bali krekel anake malah nyekel ha. Karo ngeros ngelus-ngelus ra. Anak masa boro ngopakne karo mbah. Sing penting wajah glowing, bodinya langsing, rambut sudah diribonding. Ngono ku wong ya ana. Ya melu guyu kudunge abang aran jampun ya. Mula ndo kembak niku jarang sing netes, do disunduki ning ngono Bu. Nggih napa nggih? Disunduki ka lho. Sing nomor 4 kaya dene bebek, terus bebek mboten Pak Bu. Bebek niku swantene pripun? Wah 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 wah. Lanange ya wah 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 wah, wedoke ya wah wah wah. Luweh luweh luweh. Sing lanang ngendrok luweh ora. Sing wedok ya ngono aku bar ngendrok ambok dadar ya luweh, gawe ndok asin ya luweh, mbok tetesno luweh, masa boro ngombah. Iya apa ora? Nggih napa nggih? Berarti lanang wedok padha-padha ndableki. Mula ndoke dadi ndok asin, andang wis to dadi bebek goreng. Kira-kira Mas Narto kalian Mbak Atin arep milih sing model kaya ndi? Apa arep kaya merpati? Apa arep kaya pitik ayam? Apa tiru gemak apa tiru bebek kira-kira? Nek sing paling penak Pak Bu, nek sing paling penak milih sing ndi jenengan? Ayo milih sing bebek, nek sing penak. Nggih, sing ngedusi mbahne, sing dulang mbahne, nyalini mbahne, ngeter sekolah mbahne, ngeloni mbahne, jemput yo mbahne, tombok jajan yo mbahne. Sing lanang yo muncang karo udiat karo klepas karo rongkrang karo keluyar karo, nek mancing ora entuk jebul bali mancing emosine bojone, mancing ora oleh entek-entek kredit, utang rokok sak gon-gon wong ya teko melu guyu ya. Nggih. Niki awake dhewe, ayo bareng-bareng muga-muga putra temanten iki yo minimal nggih. Senajan iki namung angen-angen aja, ming ilmu otak gatik gatuk. Kula mboten ajeng dalil. Muga-muga kaya Dara. Setia Mas Sunarto jenengan kedah yakin bilih Mbak Atin iki jodohku donya tekan akhir. Mula mbiyen gek durung petuk Mbak Atin, grambyang rono, grambyang rene, bukai Facebook, bukai IG, jane jodhoku iki wong ngendi jane ya Allah Gusti. Kula mboten pengen tebih, muga-muga entuk talon dhewe tambahi karang arepe dadi karang. Alhamdulillah. Mbak Atin ya ngoten, jenengan mbiyen jane iki jodhoku sapa? Kok ora temu-temu awet sekosi A, si B, si C dieliminasi semua, ternyata kepanggih kalian Mas Sunarto. Muga-muga sampan kudu yakin nek Mas Sunarto niki adalah jodoh saya di dunia sampai di akhir. Mula konsep rumah tangga bagi adalah baiti jannati, jadikan rumahmu adalah surga. Lah pripun carane ngen rumah itu menjadi surga? Lanang karo wadon kudu karone. Mulai sakniki Mas Narto, Mbak Atin ojo pisan-pisan bahas olone buju. Gerung di buju, gerung dadi bojone ngono kabeh ketok apik nggih. Andang wis dadi bojone ketok asli. Biyen ngono ya basa kalem ndinglu isinan. Bojone iku nek kula mastani satru ning amor turu. Nggih napa nggih? Wong liya. Wong li tapi ra ndisin ki ya Bu. Nek butuh ya dibukai kabeh kok. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mula besok nek sampan niku ora suwe iki nemoni nggih menika sifat asline bojone sampeyan.
nemoni dadekke gatele ati marang sampeyan kuncine wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru wa in ta'fu sepuronen Mas Sunarto. Mbak Atin itu hanya wanita akhir zaman yang pengen berusaha berbenah diri supaya iso dibim iso bahagia selamat lan dunyo lan akhirate. Pasti punya banyak kekurangan, maka kekurangan istrimu adalah jadikan menjadi kelebihanmu. Mulo bojone ku nek pas gek mesam karo ndelala wis awan ngene iki jane ngantuk iki jane kiai iki senengane kok nggandeng gedo rewang gune Pak Muhrodin ora kok bergodrok. Tukoke botol ditutup kabeh tanpa gelasisan yo tak nengke wae wong ora ana gelas kok. Kulo niku wau ngrogosak ngene iki. Mbah, blai iki ngrogotas rokoke keri ngomah. Mula kopi mengandung nikotin kudu ndek kanca jenengane kafe. Oh kok kuali kopi mengandung kafein nak rokok mengandung nikotin ini bolo kudu ini kopi karo udut sentar karo neng gandeng ini wayah duhur kok kopi ini kok ya ora ono rokok ini kok ya babar. Ah, cukup sekian, terima kasih toh ya. Nggih mulung besok nang undang dia ini diteni dia ini biasanya cok ngopi kopi hitam rasanya mah. Maka menikmati hidup seperti menikmati kopi Mas Sunarto, senajan pahit tapi tetap ada manisnya. Kopi kok manis jeneng udu kopi kuwi jenenge Nikola. Nggih, walaupun hitam tapi dia ngangeni. Mula jangan sampai Anda tidak bisa menikmati kehidupan, mbah seneng mbah susah niku termasuk urip sing kudu dilakoni. Mula mbiyen sampean tembang Mas Kumambang dur mijil jenengi Mas Sunarto jenengi Mbak Atin dur kinanti dur tembang ana tembang nggih menika tembang asmara lalah Mbak Atin seneng kare Mas Narto. Mas Narto remen kan Mbak Atin ki butuh do butuh dono iki nyileh kabeh tak kandhani ra ragat ngulo Mas Narto wong wedok niku nak pengen ayem walaupun uang bukan segala-galanya tapi segala-galanya butuh, walaupun uang bukan yang pertama tapi uang merupakan sesuatu yang utama. Wong wedok iku nak buka dompet kok dompete kebak mesem mboten Bu, mesem. Buka jeding kok jedinge kebak mesem mboten Bu. Buka pendaringan kok berasa kebak remen apa remen. Buka lemari kok baju kebak remen apa remen. Ning beda buka dompet kotrong, buka lemari kotrong, buka pendaringan kotrong, arep wianan pulsane wong wedok kon meneng rasa bengong terus. Rajang-rajang berambang siji sak arti dirajang kabeh tak kandhani. Nggih napa nggih? Ngumbah klambi siji mbek gedumel, bojone resik, anake resik, wong tuan resik, Pak RW RT resik kabeh dikumbah. Warwini ya ora mudengan jare bantuan corona kene iki ya sing saking ora oleh malah sing kono kerja kabeh entuk bantuan pirang-pirang guru gejal ya ora. Nggih napa nggih? Ning wong wadon sing paling apik niku wong wadon sing iso syukur nadah nrimo karo dutane wong lan kula ana. Napa niku acara kacar kujur wong wedok kudu iso nampa apa wae. Apa wae sing diparingi Allah melalui gotane bojone. Mas Narto nak wis duwe rezeki Mbak Atin andang wis nampa dikake sinten Bu? Dikake wong tu. Mula nak rumah tangga pengen bahagia, satu syaratnya Anda harus pandai bersyukur kepada Allah. Yang kedua, ojo lali karo wong tuwa. Mila napa ora suwe bakal duwe anak-anak ngene iso bekti karo wong tuwa. Biru abagum tabirukum abnakum, bekti marang wong tuwa loromu, monggo anak-anakmu bakal bekti marang sampean wong loro. Kalau Mbak Atin posisi orang tuamu
Pak Muhrodin ibu niku tergeser kalih Mas Narto. Tapi sebaliknya Mas Narto adalah posisi orang tuanya Mbak Atin adalah sama dengan orang tuamu ora kro dibidak bedake. Kedudukannya sama, posisinya sama. Wis sadan aku ora wani nerus iki. Wis sadan kok. Nggih, cukup sekian, terima. Sampai jumpa lagi. Mohon niki ngenten. Monggo sareng-sareng dipundhungaken muga-muga Mas Sunarto, Mbak Atin pikantuk nggih menika putra-putri ingkang salih lan salihah, ingkang muslih lan muslihah, sakbatenipun ijab kabul nikah dipun bikaaken dalan kran kran rezeki ingkang langkung ageng, langkung deres, supaya oleh ibadah, supaya oleh ibadah tambah tenang, tambah ayem, gede sodakoe lan gede prihatine soho gede ngamale. Amin Allahumma ya robbal sumrambah dumateng sedaya ingkang rawuh. Mugi-mugi siang ingkang berkah menika sederek talun kalian karang talun tambah rumaket anggenipun pasederekan. Mbok menawi wonten atur kawula ingkang kelantur-lantur keladu ing atur kirang nuju prana dumateng jenggan tiga sami nyuwun agung samudra pangasami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarakallahu wa ta'ala wa an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwasi'u biha alaina al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa lalihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana dhulamna anfusana wa illam takfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subulas salam wa najjina minad dhulumati lan nur. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah ilman nafi'ah wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbalah. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa jama'a bainakuma fi khairin wa jama'a bainakuma fi khairin. Allahumma rizq lahumma auladan sulaha wa auladan abrara wa dzurriatan thayyibah wa rizqan halalan thayyiban mubarakan katsiran wasi'an ajilan sari'an bila ta'abin wa la masyaqqatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al qaryati ngarang talun menika ya Allah qaryatan aminatan qaryatan mutamainnatan qaryatan radhiyatan mardiyah rakhiyatan marhiyah tajri fiha ahkamuka wa sunnati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jimu'a subahum ala ma yurdika ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walijami'il muslimin amin. Mekaten nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.